Piye Brasil kalah to. Hayo Lek, Halan teko iso golke loro e. Aku teko ora semangat iki Lek arep kerja Lek. Nah, kuwi jenengane kowe iki terlalu cinta karo apa sing mbok seneng iki. Lah piye Lek carane men tetep iso fokus kerja ora kepikiran terus? Aku lho Lek tak legake tangi wengi iki nonton bal-balan. Urip ki lak yo ibarat mampir ngombe to Le. Dunya iki kiming sementara. Sing selamanya ki yo akhirat kuwi. Nek bal-balan kuwi lak yo ming dunya to. Nek kowe tangi wengi kita tahajud lak pekoleh to Le. Karo nonton bal-balan ra apa-apa. Engko njur subuhan masjid njur nyambut gawe. Lak yo malah apik to Le. Ha nggih Lek,